Ayo do beksa. Iki wile sampean iki tak dadekke ledek tayung. Atiku rumangsa lega jroning sepi catur netra pindan pindha sesotya amung tansah ati winduran yo kurang luwih telung taun angsun aja wis kang dadi usada lara wuyung caket lungguhmu aja ragu-ragu prasasat ketiban daru saiki wis kepethuk kanthi raja rasa jemu ati lega wis ketemu guntur jroning sepi catur netra pindan pindha sesotya amung tansah ati winduran ayo semawang manis aja wis kang dadi usada lara wuyung caket
Nuhoni pamrih saking Pak RT, khususnya Pak Decip. Inggih Pak, dawuh saking Pak Bayan pokoknya awan iki ngersake tayub kok kira-kira 25 gending. Heeh. Menika diaturke nek kelanganane Pak Bayan Heru Surka Surkara menika ngersake namung ngudang anak. Ning nyanyakno saka Kijing Miring digawe rada angel ya to. Kijing Miring metoke ngudang putra. Heeh, ya. Ya. Lho telung ramban. Dadi Kijing Miring Kijing Miring rong pupuh terus ngudang anak rong pupuh. Wes ndakan. Ayo kanca-kanca sopir roda mas. Oh, Wilis kan rada ngalor. Wah keseneng kowe darani ledek tayub tenanan. Ho. Ngelak diomben krasa penak dibaleni. Ayo Mas Pak Min, Kijing Miring, Kijing Miring. Sekilo abot gulane karo bojo abot sindene. Tenane Mas Kijing Miring, Kijing Miring. Ngetan bali ngulon apa setyane kelakon. Ayo Mas sing kijing miring. Ayo Mas kijing miring. Timbang dires-ires ngalamun ora wis. Ayo Mas sing kijing miring. Ayo Mas kijing miring. Lali lo Jalali lo Pak Min. Kijing Miring nganggo mandeg ya iki. Penak. Ngisor gedhek akeh corone ditunggu ndek glek eneng bojone. Yo ayo Mas kijing miring. Ayo Mas kijing miring. Cari lurik suwek pinggire. So dilirik suwek pinggire. Apa kuwi? Ayo Mas Kijing Miring alah Kijing Miring jalali lo Bagong sing judeg iki ya wayah neter kok mandeg. Ki aja bingung sing Yo. gawe joget ki. Ayo Les. piye Job? Oh ya iya. Kosek ngudang anak rong rampung bareng iki. Get rampung kesik kok kaya kulino. Ayo. Timun tires-iris lamun ra wis. Ayo Mas kijing miring. Ayo Mas kijing miring. Lalilo. Jalalila. Pengendangan karo pengendang gecek ya ngene iki. Gawe kagol wae kok kandhani. Ini wayah mempeng dilereni. Heeh. Berarti sampirke mbahku cedak orang ngamerke Mas. Ayo Mas kijing miring. Kijing miring. Tiasa botole aku melu salam Mas. Ayo Mas sing kijing miring. Kijing Miring Timun
ngudang anak klanganane Pak Heru gen diaturke sik. Engko bar ngudang anak lagi orek-orek. Lha wektune jek akeh kok antekmu dipetet-petet. Ya. Ngudang anak ki klanganane danyange nang jetis. Heeh, ayo. Muga sregep nggone nyambut gawe. Aduh sayang, aduh sayang, sepet-sepet sawone mentah, tak empet-empet wis ora betah. Pak Rete ya Kulon ya soto paling enak iwake sapi. Ya iya. Etan bojo kulon ya bojo ora kaya bojo sing iki. Masukkan teles kondangan goreng, hatiku ngenes mikirke kowe asik guntur laras. Sekilo abot gulane karo bojo abot cah kae. Sopo iki? Dino iki pokoke penjoget khususnya Balarodo Laras Madya. Kanca-kanca sopir digarap karo Diki pokoke, heeh. Ayo diaturke sik orek-orek Pak Min. Iki orek-orek apa walang kekek sik? Orek-orek. Ya, ayo, heeh. Terus pokoke turuti para bos-bos. Ya. Esok-esok mangan tape aku besok melu kowe.
Bagong sing teleter jogate. Bagong angger kira-kira kendangane iki cocok. Kanca Guntur Laras yo. Dikancani Pak Bayan Heru dasare bareng nandur tebu. Angetan baling ulon apa setyane kelakon. Ayo yo oe ya iyo pipimu eneng upane atimu piye rasane biasa keri waduh oe ya iyo rekut rodok maju Mbah. Prengkareng cagak radio montang manting bojone loro. Sopo kuwi? Wong rene. Oe ya iyo Tapunes. Ya lah jojo. Kenes karo risang dalan jaya. Ayo Dewi.
ayune tan nguci wani tuhune Mas Putri Sukawati gandas luas tuhune Mas Putri kang utami gayenge kandhane doku sumo ayo yo aduh Kang Mas pepujane ati nyenekan waduh waduh rino wengi aku ra bisa Suko mari suko iramanipun tayub kasigek sawetawis awit menika kathah sanget ingkang rawuh
Janjane Pak Cari ngendi Gunge panuwun Pak Carik pinangka sesepuh saking Ngalas Tuwa. Heeh. Menika khususipun ingkang ngamengkugati Pak Karjono nyuwun gungan suwantenipun Mbakipun Mbak Sri, Mbak sinten? Mbak Sri monggo pinarak majeng lagune arep kepengin numpak prau ning Segara Kidul. Heeh. Prau layar. Heeh, kanca-kanca Guntur Laras.
Oh Titi kau jamoni karo Mas Bagong. Yo. Oh Suwe ora jamu pisan godhonge telo. Yo. Suwe ora ketemu pisan neng ati gelo. Suwe ora jamu godhonge cipir. Alah suwe ora ketemu pisan karo Mas Supir. Tukokno Mas oleh yen ora manggis aku ya apa. Terus piye? Takokno nganti jelek yen ora sing manis aku ya emoh yo. Suwe ora jamu godhonge telo. Alah suwe ora ketemu pisan jebul wis tuwa. Suwe ora jamu pisan berase kencur. Suwe ora ketemu pisan kok maju mundur. Kok oleh nek ra duren aku ya emoh. Ditekokno sing nganti jelek nek ra pesinden aku ya emoh.
lakon tril etan paling ngelon tiwas etan ora kelakon menika nuhune pamundhut saking sederek ketel khususipun pangombyong temanten ngersake iramanipun gelo. Heeh. Sing mewakili gelo ben Bagong Sopir. Ngendi nggonku goleki bote kepengin ketemu nadyan adoh tak parani mung nuruti karepe ati pancene ora tresno kaya kandha sing prasaja aja gawe gelati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku pingin ngomong kok dadak ketemu yen pancene dipisahke kame kelon hati salawase nggonku goleki bote kepengin ketemu nadyan adoh tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki aja gawe
Ya kudu ngono wong ayu. Ati iki kok ora bisa nampa saben liksir wengi wayah mapan turu wengi semu sing gawe kangen atiku. Yo, Guntur Laras mangkane wonten ngene Pak Karjo Kartika Sound System Tempel. Tangis
Panuwun juragane kayu rekene setengah sesasi neng ki ora kepayon neng kidul nayan ketoke. Iki nek kancil no. Mergane dicor.
Monggo ingkang juragane bego saking Ketel Bu Paria. Monggo. Jan elok. Napa niki? Oh lali janjine mawon ora sida gubuk kasmara. Monggo katur kanca-kanca lali janjine. Terus. Ora to. Monggo, Cok. Lali janjine. Monggo Bu Bayan. Monggo. Kendange banter nang ngene jebol tak joli.
pabayan kanten sing bagus dhewe. Wong tuwa bisa apa
Aganti Kendil mas keong keong iya mas kendil matane biru ya nane mong sliramu isih cilik kadut aja rabi yen wis gedhe jenenge apa dut mbok-mbokan apa wis iya dut kendil mejamu apa jeruk aku melu apa ra entuk tuk cereme bola bali teremendre bola bali teremendre sepura ana butute munggahku ora ana patute Salone jare kapok munggah ayo nglareke nang boyong dhisik tresna bojone tangga khususé Mas Belung sing saka Njasa heeh Mas Boyong mulih urung nggih wonge ijik ora yo Mas Boyong tresna bojone tangga engko terus bayane kanten ben nyanyi lagune apa terus Mas Bagong rondo desa kowe tresna bojone tangga iki ya Pak Dekanti niki tanggoku njaluk apa mau stasiun Tugu lah iya aku digetak-getak kowe aja tresna bojone tangga arep digoni bayane milih dhewe ya Mbak Wilis tresna bojone wong ganti kembang pujaan wae Mas ya kembang pujaan Mbak Wilis ya dereng selak bar yang dinteke Jebul
Kanca-kanca sesuk pangapunten keluarga tempel kepeksa mengke jam 3 niki pamundhut tasih kathah sanget tasih wonten stasiun Tugu tasih wonten rondo desa Mas Duwi Liar mangke ngersake tak ingin sendiri tekane keri ya rada keri mosok kudu saiki ya lha iki tak aturke stasiun Tugu ki kanggo tombo kesel kanca-kanca Karang Taruna ayo Mas Kadut
Stasiun Tugu mangke lajeng Mas Duliar ngersake tak ingin sendiri, terus Mas Bagong ngersake rondo desa. Heeh, setunggal buka sawiji lumantar kanca-kanca Guntur Laras yo. Ayo Mbak Wilis. Guntur Laras Wartika sone wis ra bayar, syutinge ra bayar, klenengane ra bayar, utuh turah ngarep kurang buri. Mas Dwi Liar amung donga lan amung pamuji kutha ngayogya kantan sangantani topining rasa ati iki tak ingin sendiri ya. Jadi
Guntur Laras. Mas Dwi liar rawa ireknya mana Mas Dwi liar. Tangan di atas Mas Dwi. Khususnya Mas Dwi liara yang di jalanan. Aku masih seperti dahulu menunggumu sampai akhir hidupku. Kesetiaan ku tak luntur, aku pun rela berkorban. Bahasa Dino ngenteni bar sih. Biarkanlah aku memiliki semua cita yang ada di hatiku. Apapun telah ku berikan cinta dan kerinduan untukmu, dambaan hatiku. Aku tak ingin sendiri, ku cari damai bersama bayanganmu. Hangat pelukan yang masih ku rasakan. Oh kasih, oh sayang. Yo. Guntur Laras, yo, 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 yo. Iya nggak kecos, oh monggo. Guntur Laras, goyang ya. Bro mania, sembung Laras mania, ceker mania, ceker pitik. Aku masih seperti dahulu menunggumu sampai akhir hidupku. Kesetiaanku kan luntur, hati pun rela berkorban demi keutuhan dan aku. Yawi. Biarkanlah aku memiliki Arti kok. semua cinta yang ada di hatiku. Ya, buka kabeh. Ya. Bukan ku berikan cinta dan kerinduan untukmu, dambaan hatiku. Yo. Malam ini tak ingin aku sedih, ku cari damai bersama bayanganmu. Hangat pelukan yang masih ku rasa. Oh kasih, oh sayang. Malam ini tak ingin aku sedih, ku cari damai bersama bayanganmu. Hangat pelukan yang masih ku rasa. Oh kasih, oh sayang, oh kasih, oh sayang. Yo yo yo. Ya. Ya, masuk. Yen gondrong takut dorong, yen besenut saya mimbo patut. Rupa ora sepiruwa pranyata, bangsa dadi kembang desa. Masukin duit. Bacaan Asik. aku
kenyang sapa jawel sing mesti bakal king terus dekate asik ayo wi gontakan yo asik yo unturlah ayok Kartika yen gombrong katon mencorong yen nyeset saya minggu patuh rupa ora rupa pranyata tansa dadi kembang desa Rondo desa umure sewidak sanga angin isih kaya kenyang sapa jawel sing mesti bakal kinte terus dekate masukin gentak gentung gontakan yo solo solo asik yo nuwun Bapak Ji Padi rondo tangade itu ya Talaju Kidung Kala Sebo. Heeh, sisan dut ngadeka sisan. Yo. Kidung Kala Sebo duete karo Mbak Titik. Heeh, yuk. Guntur Laras Wahyu Kidung Kala Sebo. Kidung Wahyu Kala Sebo. Bayun raga tuwa naboe rada alon-alon wae. Ya. Iya ta. Kidung Wahyu Kala Sebo. Diajeng Titik. Diajeng Wilis. Diajeng Dewi. Awan iki nenggone Pak Dekarjo. Sone ora bayar. Dadi ora sah dibarke. Rumaja ingsun olo penuh mitoretmo dina warwakarawa awa kantun anggara Barasilam rambangan asat kawirutito tumuduku sejaman yo taksi yo taksi tidak bobok tumpuk yo
Guntur laras. WA Bablase ning tatu. Oke, kalaju tatu sisan. Heeh iki karek wektu karek kira-kira 10 menit kanggo cah nom-nom. Khusus wis sing tuwek wis do mulih. Ayo aja tatu diaturke. Heeh. Kok terus pamer bojo. Tatu, satu hati sampai mati pamer bojo. Wah, oke men. Undur diri Guntur Laras. Oh, dadi telu. Tatu pamer bojo, satu hati sampai mati. Ya, heeh oke. Engko terus Wandoro. Yo diajeng Dewi Prahmanawati tatu.
percaya aku nek apa seneng aku yen mung gawe larku pamer bojo anyar nang ngarepku citra janji tekane kowe ngapusi ganti seprene suwene aku ngenteni nangis batinku gantos suretku gelas kebos mata selo cendol dawet Seto. Satu hati sampai mati ya, iki lho. Satu hati sampai mati, satu tok ya. Satu hati sampai mati. Heeh, iki lho Mas Dwi liar kok ndak gawe kisruh nggih to, ya. Satu hati sampai mati, yo. Oh lagi adan, sorry bos, adan iki lagi adan. Iya iya.